Dek, masak belum memang? Urung kok Mas. Iya. Masak apa kan? Mimi apa-apa. Ojo mangan mie. Sus wis kelat luwe. Timbang sus molar udah sak meter. Dek masak apa Pak? Rasudi. Apa sih dimasak? Ungkal. Dek kamu mampu nih? Nah. Blendrang seminggu harus dipangan. Doyan. Terong. Blender. Ya yuk. Sopo tuh kae? Mangga. Pinara yuk. Pati. Ya nek, pati. Kurang kopi ora doyan. Dorong. Pati. Raneng. Apa? Berambang. Di berabang. Sekilo di piro iki? Brambang elek-elek kaya ngene ditawani aku lelek kaya wong ngene iki. Alah. Enggak lagi. Iki kan larang yo. Iki nek PSSI tuku deh. Ngawur. Selawe. PSSI yo ora sing nuku model kaya ngono kuwi. Ya asli ra tuku iki. Ora apa? Lan. Asli. Asli. Pernah nuku. Yo, ya apa? Ada orang Bisa betul. Sama aku. Mau. Ayo. Ngomong bojoku metu ora pernah duit. Mau hitam. Cepet, baru. Pegang matamu. Iya mulai. Mulai. Baik. Tadi toh. Gitu Pak. Aku cuma ganti tonggo kaya ngono iki. Berapa bosok apa? Lah iya aku ora kere kadene brambang kaya ngono kuwi ditawani tonggo. Oke, ancam itu. Bisa temen no? Wah, sih. Gorok. Ya ampun, nek. Aduh, gak ada piro. Bocah njaluk duit teh. Dituku beras sarene. Ngodolan neh. Pak. Kerja ora aku. Teko aku kowe globok ini. Lah kok Pak ini makane kerja dadi wong lanang. Kowe, sing nesane iki kowe ngono lho. Boh, ya wis. Mutung. Lho, nyandi. Sumur cemplung. Jel, nyapa? Aku bingung karo bocah pacaran saiki. Lah nyapa? Lah mosok awan ditukane es oyen. Lah bengi njaluk ijel nenen arek. Aku duwe ide, apa? Engko aku tiba nang ngarepe. Bar ngono, menawa dhek gelem nulungi ya to. Ditulungi bidadari ya. Mina. Ayo, bangkam. Sewu kutha wis tak Dit, aku iki, dit ayo bapak. Ayo Pak ya Allah. Mas, dikit ya Mas. Ya Allah. Pak, Bu, Pak, ini nyapa tuh loh. Apa drama ini? Jangan water enggak. Ini pedalnya. Terus. Sama saya pergi. Sewenangnya nyawa kan. Bu, yo wes. Dicucuk, ini punya dicucuk.
Asli. Pacaran dulu. Yo, ya po. Ada orang. Oh, topis. Iki Lah masa awak ditukoni es oyen bengi njaluk ijol nenen.